Gendong ki kabeh to. Mosok kene iki lho gawoken. Dadi aku malah ngene to. Nek bokongku ngguanjel mengapa? Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Sange, Mbak Limbuk, Pak Minto. Nggih, Mas Gareng. Bekti lan sungkem kula katur. Ya, ndak tampa. Saged sowan nderekke Pak Minto leladi wonten Sumber Dadap. Ya. Merawani nembe sepisan menika sowan wonten mriki. Merawani. Nggih. Harga yang paling termahal. Kok merawani kok harga paling termahal? Lah ora percaya kok bocah-bocah sing perawan iki. Jajal. Kaya Hani ngene, "Nduk kowe sik perawan kowe tak tuku 50 oleh," ngono jajal. Lho, mesti entuk nek padha lan tresnane entuk. Ha iya. Ora kok nggon wong rondo sing larang ya akeh kok. Akeh rondo sing larang akeh urung duwe anak. Butuh seorang lelaki nganggur ora apa-apa. Pokok bekti akeh ning media akeh banget kaya ngono ki. Aja aku ndek bojo jan kudu tak nyanyi. Boten, wong Pak Minto wis terkenal dalang alim. Apa Mbak Sulis alim mau Mbak Sulis? Pak Minto terkenal dalang alim. Alim ki apa Mbak Sulis? Angon limpe. Sampeyan yo percaya? Lho nek kula genah percaya, anu mboten. Mboten wong niki dalang panutan. Oleh percaya yo kebangetan wong nyandi-nyandi aku ki yo mbok teko kanca-kanca kades ki aku nyang ndi wae. Diklat yo boke tak cah tak jak. Leres. Heeh. Ning Tulungagung yo tak jak ora kitang tak kon nunggu. Wis kowe nunggu ning warung kono. Nggih, jan resiko ndek bojo ayu nggih kados Bu Srini nggih ngoten niku Pak neng ndi kudu dijak, tinggal neng omah nyepaki tangga. Ora perkara kuwi timbang kok tekan omah mek padu. Ah, ya ora. Pokoke nek Pak Minto niku kena nggo tulodo. Mergo Pak Minto ki pedomane kang ngendikane piyai sepuh, wong ki nek urip ning alam donya kudu eling lan waspada. Mung eling nek arep mangkat nyambut gawe melangkah ka lawang ki eling iki goleke sandang pangan anak bojo. Nah, niku eling. Ah. Waspada ki piye carane aja nganti konangan iki waspada. Sik, Mas. Tegese wadine kulawarga disimpen karo kulawarga. Jane nek dionceki sak bejo-bejane wong kang eling luwih bejo wong kang eling lan waspada. Kuwi ngilmu rasa, ngilmu hakikat sing paling jero. Kok iso teko nggon eling lan waspada. Wong nggih niku wau kok. Niku napa ilmu napa, Pak? Hakikat. Ilmu hakikat, kasepuhan. Kula sak ndhuwure hakikat kok, Pak. Apa? Sak ndhuwure hakikat, sak ndhuwure makrifat kok kula punan kok. Iya, wong gareng. Heeh, pun maksiat. Wonten Sumber Dadap peresmian balai desa to niki? Ya ora ngrungokke lek ku ndruwiwil kaya bedat sewut sore mau. Carane napa wong kula telat kok. Kula telat. Telat pirang bulan? Telat ki waktune Pak, mboten kok pirang bulan wong lanang kok telat meteng ki ora. Waktune. Oh, waktune. Acarane napa? Acarane pengetan RI ya syukuran ing Sumber Dadap. Oh, nggih. Bekti lan sungkem kula Bapak Kepala Desa menawi mboten klentu asmanipun Bapak Minggir Riyanto. Pak Kepala Desanipun. Sapa? Pak Minggir Riyanto. Kok Minggir Riyanto piye to? Sing leres sinten? Bapak Slamet Riyanto. Lah iya nek pengen selamat kuwi mlakune minggir ngono lho. Oh. Sing beneh ngalah. Lah berarti kula ora genah. Wis ora genah. Lah berarti dalange ya luwih ora genah. Lah kok wong ora genah kok jak omong-omongan. Lah iya lho, berarti
Gareng ndak genah. Orang genah dalange ya ora genah. Luwe ora genah wong orang genah kok jak omong-omongan. Lah iya lho jelas wong ora genah kabeh kok ya diceluk rene lah karo Mbah Slamet ki coba. Lah berarti Mbah Slamet ki ya termasuk bijaksana. Lah iya luwih genah. Nah. Ketuane genah niku Mbah Slamet. Pak Kasun Sumber Dadap nika wonten Pak Suyono. Lajeng Pak Kasun wonten ing Udel. Kok udel? Lah sing bener ngendi to? Kene lak kaduse namung kalih puser. Nek puser ki nek nggen kula ki ya udel. Dalang ora mudeng anatomi tubuh. Aku lek puser ora patek ngerti, ora patek dong. Sing tak ngerteni ngisore puser. Ah berarti dengkul. Gareng kocluk. Lho, sak ngesore udel. Masa kecamatan ya mbok liwati. Tekno rong buka kok. Ya. Ya ini tutup no. Pak Slamet ingkang pundi? Wah, nggih. Wah, sehat nggih Pak e. Wah, piyayine seger, kewarasan. Seger wong kecukupan kok padake karo gareng nglingking. Nggih, kula setanting kok, Pak, nggih. Lah ya kon ngopeni. Lho nek gareng ya kudu kuru ngene kok nek lemu ndak dadi bagong kok ya. Lho, sensasi. Ora nek kok apa gareng kok lemu kok dikira gareng beri-beri. Ya kuru ngene iki. Sehat selalu Pak Slamet, lancar rezeki, tansah ditresnani sak pepadaning urip. Heeh. Ditresnani kalih warga masyarakat nggih, Pak Slamet. Biasa lumrah lek ditimbali ngalembono ki lumrah. Coba ora pas ditimbali leh ngrasani tok. Lho anane ditimbali ki lak mergo ditresnani to, Pak. Nek wis ditresnani lek kudu ngetokke dharma tresnane. Ya. Carane ngetokke dharma tresnane ya ndongake sing becik to, Pak. Ayo padha ngucapke padha apike ya. Rak ngoten ndi mau? Oh nika nggih. Sehat selalu nggih, Pak. Wah, niki enggal to, Pak, kantore. Pendoponipun. Wah, jan wis persis kaya pendopo Kamintan Darsanan nggih ngeten niki, Pak. Ngene Mbah Minto Darsana nggih ngeten niki. Ning cete kurang sak kaleng ya Mbah nika, Mbah. Ya kurang sak kaleng. Nah duwite dadak mbok gawa ngono kok ya. Juwebles ngeten niki. Kantor kelurahane megah lho Mbah Minto. Iya, heeh. Dandane wonten mriko, kamar mandine mriki siji tok antri wong 8 bareng tekan kula renek banyune. Ha. Tek. Gareng pinter kok. Alah wong kulino mek kok obat abitne dadak gayane kamar mandi ngintelek. Tidak boleh. Lah sapa sing ngomong? Seorang muslim iki kudu resik Mbah Minto. Yo. Nah, bersesuci gunakan air. Ngendikane Pak Ustadz nek ora enek air gunakanlah daun. Nah. Tahu ngaji mboten dong apa ora? Loh. Kene kok. Nah, kula iki nek ora enek banyu nganggo aqua, ora enek aqua ya nganggo godhong. Kula nate lho Mbah Minto. Tanggapan nonton Wonosegoro nggon adem mudhun nggen perkebunan teh nika. Heeh. Beleg pipis niku ndelalah kok banyune telas. Nggen mobil ora enek entek. Akhire gelem ra gelem wong wis jenenge selak metu pipise. Heeh. Kula pipis terus kula kelingan lha iki kok arep tak nggo resik nganggo apa? Ngendikane Pak Ustadz nek ora enek banyu nganggo godhong. Teng mriku enten godhong teh. Kula jikuk godhong teh kula remet. Kula nggih resik tekan ngomah kumpul bojo. Esuk-esuk bojo kula celuluk, Pak. Wah, apa? Papa rasa teh kepala jenggot ngeten iki. Iya. Lah wong lanang ora apa-apa nggih daun teh ora apa-apa. Ngeten iki. Endi mau kamar mandine? Oh mriko, nggih. Pak, nggih, banyune lekno. Tak dongake pokoke warga masyarakat wonten ing Sumber nggih, Pak. Sumber Dadap pinaringan bagya mulya tentrem ayem pinaringan rejeki kang kathah melimpah berkah lan barokah pinaringan dirga yuswa umur yang manfaat warga masyarakat wonten ing Sumber Dadap pinaringan keselamatan donyanipun lan akhiratipun Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Wah ngremenaken sanget Pak Minto wonten Sumber Dadap sampun kaping pinten? Lah teng bali desa mriki tasih sepisan niki. Oh, sampun sepisan niki. Nggih, duka niku kanca kadhes sak Kecamatan Pucang Laban kok taun iki renek sing wayangan blas. Nggih, mengke bibar saking mriki. Nah. Bibar saking mriki wong Saya wayangan. Mbah Kali Genthong Mbah, kapan Mbah lek bersih desa? Alah, lang renek apa-apa.
Ya didongake mengke mriko akeh rezekine. Lek kula ndongake iki pun mboten kanten-kantenan. Kanca kados ki tak dongake rezekine lancar. Wis nyambut gawe apa asile gedhe. Amin. Terus engko lek anggere pas wayah bersih desa ya do bersih desa. Ngoten niku. Wah, angger bersih desa ngresiki desane engko insyaallah paribasan ki kaya lemah nika didangir engko dirabuk terus tukul luwih apik melih. Nah, tandurane. Ngoten niku contone nggih kados ing Sumber Dadap niki, Pak. Niki rong kedusun nggih ta rong dusun ning nunggil dadi siji tegese masyarakat guyub rukun nyatu dadi siji ngawontenaken acara betul. Pengetan ambal warsa kamardikan Republik Indonesia kaping 79. 79 ki angkane 7 karo 9 jumlahe pira? 7 kali 9 jumlahe 16. Gambare tawon. Oh, tawon. 7 karo 9 jumlahe 16. Bener apa ora ya? Gambare tawon kan. Tawon, Mbah. Heeh. Bener ta niku? Tegese tawon sing nggawa madu. Lak ngoten. Ning Bapak Kades sak Kecamatan Pucang Laban ki do nggone keparang kepengin dadi lurah ki diniati ngibadah. Pengen nggone berjuang kanggo masyarakat. Dasare Mbah Lurah karo Bu Lurah ki wis padha golong gilik nunggalke tekad nunggalke sedya. Ya wis padha ditanting Bu, aku lek dadi lurah sampean dadi Bu Lurah kudu padha lembar pikire. Jembar pikire, sabar rasane. Nggih, kowe diniati mengabdikan diri untuk masyarakat. Ganjarane iki ora nggon duit sing ditampa gaji mboten, Pak. Ibadah amal kebaikan. Ngoten niku. Ning ya kudu kuat nek dadi lurah. Nek ora kuat ya saestu wong lurah ki paribasan tembung jarwa dasake ngulune diarah-arah. Tegese aja nganti kok awake dhewe wareg sik kok warga masyarakate isih ana sing keluwen. Nah, mula cara tembunge le cruthak aja galak, ning lek galak aja cruthak. Masa lurah kok celuthak to? Hah? Iki nggo Pak Lurah kok iso celuthak. Ora kuwi tembung sanepan. Oh. Dadi Bu Lurah barang iki kudu nyadari le Mbah Lurah ki minangka pamomonging wong sak desa kudu bener-bener sadar. Aja panggah dikendalikan. Wis rasah metu, rasah diklat, ora usah sonjo rono-rono ning omah. Ngelingo lek ning omah neke dhewe, lek ning kono-kono kuwi neke masyarakat. Maksudnya pripun niku? Lho Gambarane wong dadi lurah ki kaya ngingu pitik kae. Piye to piye? Lek pitik sapa kuwi ya neke sapa-sapa lek ning omah kuwi pitike dhewe ngono. Dadi Mbah Lurah ki diibaratke pitik. Lah nuwun sewu gambarane kaya dene pitik. Nah, gambarane nek ning omah pitike dhewe, pitike Bu Lurah, ning lek ning kono-kono pitike sapa-sapa. Lah nek ning kono-kono dicekel wong. Ning lek diculne neh engko. Akhire nek bar dicekel terus kon mulih ngono. Heeh. Mbok gawe perumpamaan iki sing sederhana. Apa? Mbah Lurah ki diibaratke nun sewu kaya dene botol kecap. Nadyan to isine dicerot-cerot ke kono-kono sing penting botole gawa mulih ngono ae lho. Nyapa to? Gathok kuwi. Lirik ki sing dicerotke ki ilmune pengalamane. Le ngayomi ning warga masyarakat. Pengayomane kanggo warga masyarakate. Ning akhire engko Mbah Lurah tetep kondur ngayomi lan ngayomi keluargane. Heeh. Kados Mbah Lurah minta Darsono. Aku ki mayang lek ibuke Cacah ki nderek, aku ki mayang lek ibuke Cacah ndak nderek kabeh padha alok. Wah, Pak Minto mayang kok elek. Nggih, kula lek mboten tutke ibuke elek lek ku mayang. Dadi penyemangatku satu-satunya ki ya gawan saka ngomah kuwi. Ya penak lho nyambut gawe dadi seniman dasare lek ibuke nderekke budal bareng. Engko mulih bareng. Terus tekan ngomah padha ngecam kopi ning omah ning pawon bareng. Bar kuwi terus adus bareng. Niku lak pendapate Pak. Turu bareng. Tangi bareng merongos ra nek apa-apa. Kuwi iki Pak pendapate Pak neng ndi buke dijak neng ndi buke dijak kuwi lak pendapate Bapak. Asline iki ya ngene iki jeneng wong lanang sing rasa dipercaya ki ya ngene iki. Mula neng ndi ditutke. Jadi termasuk aku sing ndak kena dipercaya. Kula Pak, kula.
Logika, Mas. Saiki lek jenenge dalang adepane debok apa ya dalang sungar ditinggal ngalih kok ora percaya karo dalang. Lah nek bar mayang utawa sadurunge mayang? Wong ngono ki ora butuh wektu suwe kok. Apa meneh wis tuwek ki paling apa? Madhep rene, tau nglakoni iki. Alah. Wong iki sing ngekon ya jenengan kula mung neruske ngono kok ya. Ah mboten niki namung sendon guyon. Heeh. Lire sendon guyon ki dijikuk apike. Lak ngoten to, Pak. Ngoten niku. Nembang, Mas. Saged nembang napa saged kula. Wis milih kono presiden 9 pilihan. Kowe ngrayuk karo merem bener. Pake mawon sing milihke kula. Gak. Milih wong wedok ki mesti Aku ku ora beda karo awakmu. Aku seneng aku kan sing langsing-langsing ora pati dhuwur, senengamu kan sing gedhe-gedhe. Yo. Sik. Oh, kaya ora ngerti ngerti ya. Jemenake apa nek basa Solo jemenake iki tegese malah nyenengake kok. Pancen yo ngono. Gedhe ngoten niku tenan kok karo wong lanang malah gemati setiti ngati-ati kok. Percaya. Ora brah kok pripun to? Heeh. Ngonde bojo ngoten niku nek masak ya enak lak ngoten. Ya gur sirikane iki nek dak turu Pak, nek dikeloni kaya ngeloni traktor. Mesti ngorok, ngentut, ngeces wis genah. Wong sing nang omah ya mekroke padha kaya. Aku sing ngerti kok. Wong anggere arta bareng dagelan kondang tibake bojone kok padha karo salon kontrol. Ya ben kene ngirit rasah tuku kasur kok. Guwething kok wayah diambung malah angop. Wah. Kaya arep caplok boyo kula iki anggere. Ayo milih sing ndi coba. Lho nek sing paling gedhe nggih. Nika. Tegese sing gedhe ki ditokke sik mergo ben golek dalan, Pak. Nek sing gedhe wis golek dalan aja kesusu ditokke rugi lek mbayar. Pira ta pira? Maksude ki ngetokke ki disuwun nyanyi. Ya ngono sing jelas. Lah ya ora kok ngetokke apa. Sing gedhe dhewe ki ditokke engko sing cilik-cilik garek prucut ngono lho, Pak. Oh. Engko ndalani. Nah, ngono kuwi. Iya, apa kae tegese dikoroki apa piye ngono kae lho carane iki. Endi mau kae? Oh iya. Adik. Sini dong. Nyuwun donga pangestu mugi pinaringan selamat wilujeng nggih, Pak. Monggo, Dik. Monggo pinarak mriki Cahayu. Kula? Injih. Lah sinten meleh wong sementen sing mekrok nggih mung sampean? Ora kok. Ana papat kuwi tugune. Niku lak tugu, pesinden. Pesindene 10 kok 9 pripun lho. Endi? 1 2 3 4 5 6 7. Aku loro. Lah ya ora. Iya. Ayo ndang ngadeg. Alon-alon. Biasane nek wong lemu kesuwen lungguh niku kelet. Untung iki papingan. Ora lho. Enek tungkel mburiku. Kelet jarike kalih dingklike ngoten. Heeh. Kelet. Nah. Ngoten niku. Surasa. Lho, rakyat ta. Mas Gareng. Iki sinden pemanol pasar. Ora usah sing gedhi-gedhi. Terus pundi? Apa lho? Sinden iki titikane bar lungguh kelet karo ora ki ning obah-obahe. Luki ki awake ya ora pati gedhe, ora pati cilik. Titenane angger jan setengah papat nek obah. Kuwi kira-kira kelet kabeh kuwi. Luki sing pundi? Jiro lu 45 kuwi. Oh, sing niki. Heeh. Dadi nek pun jam setengah papat. Alah obah terus. Lah ora percaya engko tak kirimi videone. Iku obah terus. Aku gedhi malah anteng lho, Mas. Sik, dipreksake, Nduk. Iki enek virus anyar lho iki. Apa ya? Little body. Apa kuwi? Silit gatel klebon wedi tadi kok. Hati-hati lho. Ya ampun. Nyun pangapunten Pak Slamet. Nggih. Niki, Mbah. Ya. Entek rantek ya iki. Rantek dinget nggo sesuk. Ndek Ndak bojo apa-apa. ngene iki tenan, Pak. Ngirit. Engko lek rantek wano Pak Tomo Blantik. Dol kilon. Nggih. Ora ya dipuh ngono. Nah, wis ora penting sehat tur sing penting ora sombong. Jane iki bolak-balik tak kandhani, Nduk, Pit, umurmu iki lho sik 22. Awake disuda, mangane disuda, diet, olahraga. Ora angger tekan tekokne panganan badukane. Niki mengke ping pinten Pak lek ngingoni.
Ya ampun, padahal dudu aku lho sing ngono iki. Kanca-kancaku lho jane. Tapi kan sing dingge anu aku. Tapi kan sing matur lah awakmu. Enggak. Heh? Dudu aku gembes lho. Oh mesti aku sing disalahne kok. Ora, mangane setitik Pak, mung gajine sing akeh nek niki. Iya. Sehat Ayu. Pangestu sehat Mas Gareng. Iya iya, wah Rosa. Jenengan sehat nggih? Wah, Kok katon tambah kuru? Ya kuru, pancen perawatan ben ra lemu kok. Ngono. Pit, Kok nek aku lemu lah. Nggih. proses untuk memperkecil badan Nah, dan iki. untuk mengurangi berat badan ki jane sing paling abdol mung siji. Napa? Bojomu kon golek bojoan. Golek mikirmu ngenes. Ndak doyan mangan, kowe mesti ndang kuru. Oh, tenan, Nduk. Lah iki. Bojomu jemuah golek bojone setu aku teko nggonmu. Lho, nyapa? Arep tak tanggapke wayang. Lah, Ya karo ora. wong berduka mah tanggapke wayang kok ya. Ora, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kok nembang sing halus, Mas? Lho, ini saged apa? Wah. Halus langgam utawa jineman. Oh, halus ki tak kira sing ora patek krungu ngono. Lho. Ya iso. Santri pekok. Lah dalah. Lah nek iki ya ora halus nek sing Lho. langgam kok santri pekok. Makane kuwi bahasane diwalik ben ora jenuh angger pipit engko langgam angger pipit jineman. Iki diwalik kaya ngapa? Nadyan awake gedhe ning energik kaya ngono. Tapi santri pekok lah anu Pak, napa cegese iringane lak gayeng. Gayeng. Ning aja obah lho, Nduk. Ndungdatnya apa? Angine banter pisan. Angger kowe Ora lek ambruk aman iki. kowe mlaku wis suket ambruk lho, Nduk. Ora maido, Pak. Nah, iki mumpung Mbak Pipit lagi jemeneng Oke. ngadeg karo sampean. Cek, cek. Sisan ketang mung sedelo coba prakmenano nganggo prakmen Roro Jonggrang. Roro Jonggrang Ya Pipit. Pak, Jonggrang kok sak tuku. Roro Jonggrang ki lencir kuning cilik. Lah ya. Nek Ngene. Piye to, Mas? Kuwi penyawangmu anggepen lek Pipit ki loncir kuning, pokoke serambute ngandan-andan irunge mbangir bangkeane nawon kemit. Pak, niki Lek niki wet ringine. tak omongi lek nyawangi tekan sine kono lho. Malah tok cuwilik aku Mas tenan. Gak enek liyane apa, Pak? Ora, wis jajal coba karo kuwi. Niki kene. Saya tak ngombe. Oh iya, jok oli. Jan angger ngene iki oline boros kok, Pak. Soale sil klepe wis rada rembes. Wong iso muni Ya, cekuk. yang apa? Rodok. Mentaraman. Duduk. Jonggrang. Kuwi sapa? Kok koyo Jonggrang. Aku iki pun Kakang Bandung Bondowoso Jonggrang. Bandung apa walang sangit iki jane. Sik to. Piye Iki to? Bandung apa Bandung dobel? Piye to sing gagah ngono lho Mas. Gagah. Lek mlaku ki wong lanang yo ngene, ngono, gagah. Malah gagah kowe kok. Lah kowe walang sangit nyekukruk ngene. Tak gawe sing gagah. Ning kowe kok lak ora nyokot aku to? Ora. Penak-penak engko. Nah, Tenan. kok perih. Penak-penak. Jonggrang. Aku Iya, sing Bandung. teko Jonggrang. Loh. Bandung Bondowoso. Ceblok. Ini matane. Iki kok jlungup. Aku reko-reko Madhep Jonggrang. ini. Wes. Ngono kok arep bablas. Jonggrang nggonku ngupadi sliramu suwe lawase Jonggrang. Nganti udakara 10 tahun aku ngupadi sliramu. Kanggo apa kowe ngupadi aku? Ora nono liya merga sliramu ayune jagat wanita kang sulistya. Omongane bajul. Dadekke bojoku Jonggrang. Aku ora percaya Bandung. Jonggrang.
Kok. Meneng ngongko nang buri anu di Apa meneh kok mlaku? Wong kuwi sikatan wae muni kok. Plok. Apane sing koplok-koplok? Setenanan. Wes ngomongane wong sikatan. Jonggrang. Gelem lelati marang pun Kakang yen kowe njaluk kamulyan ana ing donya iki, Jonggrang. Aku ora sudi Bandung. Ladalah, Jonggrang. Ora sudi. Sumurup pamangerten ana yen Kakang Bandung iki lanange jagat sektine jagat donyane jagat. Njaluk beban apa bakal tak wujudke kanggo sliramu, Jonggrang. Ya gelem ya, Jonggrang. Pancen sugih. Kok. Rupamu bagus. Sak jagat iki mung ana kowe nanging aku tetep wegah Bandung. Kene ngopo kowe tega nampik katrinane pun Kakang? Apa aku kurang gagah? Apa aku kurang bagus? Piye? Apa aku kurang gagah? Apa aku kurang bagus? Apa aku kurang sugih? Yen kowe gelem leladi marang pun Kakang, donya dadi wekmu, Jonggrang. Aku tetep wegah Bandung. Tak rudo peksa yen nganti kowe ora gelem leladi marang pun Kakang. Ya, yen pancen kowe kepengen aku dadi bojomu, aku duwe bebono Bandung. Apa kang dadi bebanane, Jonggrang? Gawekno aku candhi cacahe 1000 ana ing wektu sewengi. Oh iya ta? Keleban kadak ta? Kok iya Cacah candi 1000 jroning sewengi. Iya Bandung. Bakal tak wujudke. Kaya ngene iki praptane Bandung Bandawasa sing tresna karo sliramu. Ora engkok, ora sesuk, ora somben. Cacah patung 1000 sewengi dadi Jonggrang. Kepriye Bandung? Cacah candi 1000 wis dadi. Kowe wis mulai gobyas ta kowe? Heeh. Sumuk. Aku seneng delok neh kikuk. Lah kok ngene-ngene nyamuk. Persiapan stamina. Kok iso? Candi jangkep 1000. 1000. Hitungan. Kowe percaya yen iki cacahe 1000? Lho ya mesno Titi. Mesti. Tak hitunge dhisik. 150 250. Wis ana 250. Terus Swidak 5 ngarmen ketemune piro iki ora 35 selawe oleh piro kuwi? urung tak hitung. Lah, Sing gampang nganggo selawe nganggo swidak 5 barang. Sing gampang to. Ya wis. 100 200 300 600 150 750 150 900 99 kabeh wis mbok hitung. wis Gunggunge patung ana pira? 999 piye? Cacah patung kowe jangkep 1000 Jonggrang. Durung Bandung. 1000 Jonggrang. Durung. 1000 Jonggrang. Durung. Lirik. 999. Kurang siji. Kurang siji. Kowe sing jangkep pi Jonggrang. Turu to. Nyileh. Ayumu ayu saiki kowe wis atos ngececeng dadi watu. Reng, Nun, aja ngececeng ngono to. atos pra ya ngececeng lho, Pak. Mbeku. Beku. Gelunganmu atos dadi watu. Pundakmu atos dadi watu, gegermu atos dadi watu. Bokongmu Allahu Akbar, Allahu Akbar.
atos dadi watu. Mburi gelungan teko bokong atos genti kok ngarepan. Nyuwun izin Pak rezeki Pak. Saontenipun Pak nggih. Bathukmu atos dadi watu, mripatmu sing blalak-blalak nek nglirik wong lanang mesti kepencut. Atos dadi watu. Irungmu sing bangir nganti kaya plorotan TK. Atos dadi watu. Lambemu sing tipis nek ngunek-unekke wong lanang nganti turu neng protelon. Atos dadi watu. Janggutmu sing nyatis iso kanggo cantolan anduk. Atos dadi watu. Gulumu sing olan-olan nganggo sandangan apa wae sarwa patut apa meneh yen ora nganggo sandangan. Atos dadi watu. Pak minta. Nah, susune susun bathuk, mripat, irung, lambe, janggut, gulumpun. Ngisore. Terus kene iki. Susune. Sing nuthuk kula napa pake? Aku. Enten Pak Yudi sing aku biasanya aku sing nuthuk. Nek peke weruh buke kon ning Ponorogo tuku rokok sik. Aduh. Tuthuk coba. Bathuk teko gulu wis atos. Payudara. Lah, angel payudara iki akeh sing ra mudeng. Payudara nyengkir gading ngoten niku lho Pak. Ora ngerti Lah, terus apa eneke. Sing bener apa? Susune ngono. Ya kuwi. Sing nek sikatan muni plok-plok-plok. Lho, jonggrang. Mburi kabeh atos dadi watu, bathuk teko nggulu atos, kok nggon padasan urung garing jonggrang. Ora patut kowe mapan ana kene, mapan mono tengah alon-alon jonggrang. Bandung. Kawuh. Sampeyan kok nuntun jaran arep kok go nyandi, Ndung? Sing kula kawinke. Nek mboten nenten mengke kula kawin dhewe. Ora lho, patung kok diseret lho jane kok. Lah aku bedol kowe ora kuat kok. Kene. Ayo, lho Pak. Wah, nang daluane digendong. Iki ki apa? Mangga kang tubas anakmu nyok. Menika anakmu nyok, Pak Bu. Menika anakmu nyok. Mangga. Dewo. Nek gendong ki kabeh to. Mosok kene iki lho gawoken. Dadi aku malah ngene to. Nek bokong kok guanjel mengapa? Setut. Lah uduk. Setut. Uduk. Munine piye? Mak tuk ngono. Ah. Oh. Apa kuwi? Ayo bubuk le, bapak kerja le, bubuk. Anakku. Tembange Roro Jonggrang. Rene. Ah, disuwun Mbak Sulis sing jumeneng. Yo, kaya ngapa? Ayo Mas. Hani ngadeg dhisik. Liyane ndoprok dulu. Mbak Diah ngadeg. Yo, kaya ngapa? Mbak Hani dikancani Mbak Diah. Wah, sinden sitok Mbak Diah iki sampean kok golek ana anak sing istimewa. Saka Mbak Diah niki. Heeh. Coba dipersani organ tubuhnya, Mas Gareng. Dipriksani. Kok ngarep komburi kok iringan. Organ tubuh ki dadak bedel lho, Pak. Ora, ya tegese iki lomba ngono wae. Oh, ya ngono. Sing endi coba? Polah, ubah. Coba, Pak. Ya, goyang. Jiro lu. Deng. Iki. Coba si. Deng. Oh niki Pak, pun ketemu. Cetok. Pun. Nah, ya sing tak senengi ya kuwi bokonge le bunder kuwi ya. Nggih. Pun niki ketemu. Ya. Akange. Dan wis kaya setir setum. Bunder. Bawa pucung. Pocong. Ah. Sing Ki bawa pundutane Pak Blantik.
Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Ah. Monggo, bawa. Mbak Diah napa Dalem. bawa sik ya? Wong Ya. sinden ki bunyine ya guna, swara, rupa kuwi penting banget. Solah sloga. Ah. Wah, komplit. Coba dites suarane, bawa pucung. Nyingkar nyingkur. Nduk, dia le Dalam, bawa Pak, karo kemeret tangane sing kiwa ning pinggang malang kerik. Nggih. Setengah ngedet nyang mburi, sikile tengen ning ngarep kaya wong menantang ngono ya. Oh, ngene Nduk, Menantang Ngene siapa? dadi ngene bokonge mburi terus iki dadi ana ngono. Oh, ngene. Nah, Ngungkal dodo jenenge niki. Nah. Lho Ngungkal. Ngungkal dodo. Dodol. Ngono Nduk, kaya tawon wayahan ngentup lho Nduk. Ngono iki. Nah, coba. Iya. Nah. Ayo. Ganti Thomas. baleni kok ngarep. Baleni. Oh, kok ngarep. Nyingkar nyingkur. Ani, Wayah ngedu Pak niki Pak Ampunan. hah? Pun wayah ngedu. Biyen. Kok dumbe apa to, Mas? Ngedu ki tegese ngedu kawruh, ngedu ki pinteran ngono. Ani. Bokonge, sikile, dodone. Malah tangane. Dodo itu apa? Tangane malang kerik. Nah, aja ngene kok nek kaget ndak ngene kowe engko nek kaget. Udah tak brongsong tadi. Nah, ya. Wiwitani nyingkar nyingkur. Ah. Apik kabeh niki, Mbah. Oh, apik. Gak ganti gaya ya, Mas? Yo ganti ra apa-apa, ganti tangane ngene ganti ra apa-apa. Lho. Ngene. Gentenan. Aku pisane kok awet. Piye? Pisan wae awet gak usah genta-genta. Lah aku ya ganti Gaya, gaya no. gaya. Ya Mas ya ben gak bosen kok ya. Iki ngrembug apa to cah iki? Lho maksudnya nyanyi ki Oh, lho, cuma iya, iya, meneng iya. tok koyo patung no. Iya tak dukung ya. Lingsan yen ke mutan Aper. lelampahan kang kawuri Bareng. Katur danton limas pakai serjo-rejo tangan. Nyusul rene Pak Jari. Lu. Tresno Sing pasto. Sekar gadung lho Nduk iki Sekar gadung. Tresno, semono. Sakmono, Han. Semono ya. Tresno, Yuk. nggih. Jiro lu ya. Tresno Piye to, Mbak? tulus. Jane sing sae sapa to, Mas? Sak pira to? Tresno, sapa? Tresno. Kowe Nduk. Tresno. Ya. Ya, Bang. Jiro lu ya. Kok gak muni ayo? Iya. Lah iya Oh muni. ya, bareng. Iki ayu kok ngah-ngoh to iki. Nggih. Jiro lu ya. Tres. Loh, siapa to, Mas? Cemarane siapa to, Mas? Kuwi sing sutris kuwi kok sing sutris kuwi. Ya. Tak kira miku iki lho, Mas. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Kagem Pak Blantik menika nggih, Mbah. Nah, yo diawiti sangka gamelan ya. Iki mumpung sampean ada kesempatan iki digunakake Mas Gareng. Ije Pak E. Nah, tenagamu sik prima. Nah, kerosanmu sik patut untuk diacungi jempol. Mbak Sulis karo Mbak Punjeng diaturi jumeneng jengglengen ning nganggo pangkur. Ya, duduk caping gunung pangkur jenggleng. Ayo.
Mbak Ya. Sulis kalian Mbak Punjung. Ya. Mangga mangga mangga. Coba rasakno piyai loro kuwi sing ketoke mengko cocok lan rasane nyocoki karo awakmu sing ndi? Sendi kok. Mingkar mingkurengang kara selem weh penak apa ora? Pakur. Ya. Saka Mbak Sulis dhisik. Ya. Yeah. Ye. Wis pilihan. Sini. Kena perapatan. Sini kamu bisa jembeng apa enggak sini? Jenggleng, jenggleng. Oh, wis ganti toh? Sing ganti mbae po, jenggleng ora jembeng. Nah. Mingkar mingkur. Ning aja lali dipampake wong arep dijenggleng iki nek nganti Oh, ndak ngoten. bener ya Nggih, ngesake. Ya. Ngarep no ngarep no. Oh, ngarep. Sik ya mbok wek ya. Ya aku sih nom ya. Tapi kan kowe tuwek. Nomi lo. Tapi kan umure tuwek dhewe. Aku sih selawe loh. Kok kaya wis 50. Sing disawangi ya rai to, Mas. Lah iki nyawang rai kok sik kleru ae to. Rai iki ning dhuwur ki lho. Hah? Oh kuwi rai lok. Rai lok. Rai lok. Ya. Nying. Mingkar nggih. Mingkar mingkur. Ring. Awas. Ditata. Bapake Mbak Sulis. Yuk. Ini iki lega. Mantap, enak Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep ngersake. Ngersake napa? Jenglengan. Jenglengan. Nggih, kok ngarep apa kok mburi, Mas? Depan, belakang Iya. bau. Belakang itu tempat sampah bau. Iya. Sini, depan. Karek penak apa ora? Yuk. Karena Marti Awas. Yo cepake. Diedetke. Yuk. Lah nyapa ngene Mbak Sulis mau penak kon nggo nguak lotak ngono. Kok buntutku mbok geret iki? Apa? Ora tekan no. Ora. Aja digeret malah dorongan ngono. Nggonku ora tekan malah mbok geret. Ndi mau? Ya yo. Wong ora tekan kok kowe melu. Lah kok gemes lho. Bangga keplotak lho. Penak kowe. Lah iya kandhani kok Jane enak. kandel aku lho, Mas. Tapi ya balunge akeh kok. Ora jane, ora sampean kare lek mbiyaki lho, orang telaten. Ya genti Mbak Sulis. Sinawong rasmineng. Ya ngene iki lho, ya ngene iki lho, ngene iki lho. Nah. Ngarep gelem mburi gelem. Oh, tipis ya. Duh, mburi pas mangan. Nah, ngedet. Oper, tak dong. Jenengan iki pilih kasih lho, karo kono karo mahetan karo mahkulon iki aja pilih kasih ngono kuwi, Mas. Lek sitok ditekokne mobil, sitok ya ditekokne mobil. Iya kono tak tukokne pajero kowe tak tukokke ambulan ngono lho kok ya. Lah iki apa?
Kan sing ngombo, lek sing ngombo. Aku sehat walafiat tok. Dadi kudu adil. Sing Adil, Pak. adil lho Mas, aku mbok tukokne. Kulon tukokne mobil, etan ditukokne. Mobil. Kulon tukokne kethek, etan tukokne. Bro. Dek ini Mbak Sulis dikone kalung. Lah kowe tak tukokne pelek becak ngono lho praya kurang. Apa arep tak kalungan? Sing iso ngene kok ya. Ya. Etan apa kulon iki? Wis terserah jenengan mutin yang endi. Wayah aku. Kenakno to, Mas. Iya ya tak kenekke. Apa iki wayah? Met kenek apa met? Met iki angel met nek rene iki. Mat tak tutuk ndas semua. Kepengen kenek iki aja ditutuk. Piye? Yo piye carane slamet ki gelem. Ya wis tak lus-lus. Weh. Senengane kok ngono lho. Gelem no? Iya. Ya, nyanyi. Latah to kowe. Si orai. Oh tidak, saya tidak latah sama sekali. Sinambu. Nah, iki mesti kena iki kok. Sino. Karta. Kenek noto Mas Lanto. Mas Lanto kenek noto. Gen aku seneng ngono lho Mas. Iki ya kenek. Mas. Alah mbok ya dikenane to ya ya. Kenek noto. Ya wis polane ya. Kaya ngene kaya Ye. Langsung lesung jumenglung. Masuk umpak pepeling. Awas.
Sang Walang Kekek. Sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar. Salat saya tingatake tindak mungkar. Mahrim lan nisan jangkepe. Prayogane ditambah salat sunai. Iku perintah agama. Yelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Yuk Walang Kekek. Walang kekek mencak ning tinggo mabur maning mencak ning mari aja ngenyek ya mas karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati. Walang kekek walange kayu walang kaya tibaning tempat yen kepingin mas arep melu aku yen mong trimo tak konco Andeng-andeng ya mas ana pilingan Yo. aja dipandang.
Nggih Mas Gareng mriku parang matur monggo wekdal kagem panjenengan Mas Gareng sawetahipun. Nggih Bapak matur sembah nuwun Pak Slamet pinangka Bapak Kepala Desa ugi sedaya para warga masyarakat lan perangkat desa sedayanipun menawi wonten lepas kirang nyuwun pangapunten. Mbah Minto sembah nuwun, Mbah Minto sehat selalu, pinaringan awet momong anak putu. Amin. Mbah nuwun, sembah nuwun. Ya, sego kupat, sego liwet, ora liwat, andum slamet. Ya, nyepake abur ampe kagem Kang Sinuwun. Ayo, ndak derekake yung.